Pelan-pelan Pak Supir. Oke. Oh.
Manggone sing kepenak ngendi to, Bu? Wis ngendi-endi penak ketok e. Yo, ana. Sekedap, Je.
Tak
mawon Mas Gareng. Ngapunten. Pak Deurete nyedak penyanyi mesti nyawel. Oh ya. Lali janji nih. Jemben Pak Deurete nanggap KFB sawerane itu 37 juta. Waduh. Awan itu pira ya.
nuwun nggih, Bu. Nggih, kula matur nuwun panjenenganipun. Nggih. Matur nuwun. Ayo nyanyi, Dik. Diopake duwe anu dik pripun nah wae bebas enten iki gubuk asmara mangga mangga mbah kakak Hey!
sajroning ati katan luntur kaya merati aku kowe dadi garwa merga leren ing gubuk asmara. Pasukan ibu-ibu ini. Arep nyawer lho, Reng. Kotak. Ayo. Apadat. Yo yo yo. Asolole. Mata pulang. Ati mule. Apadat. Asolole. Kotak pedot. Asolole. Kat mau kok pedot terus kok. Asolole. Wati mule. Asolole. Pelan-pelan Pak Sopir. So
diogone nom-nom nganggo cengkok Mbah anu. Nganggo. Pelan-pelan Pak Supir. Sang pulau benjang
pancen wis nasibku. Matur nuwun di sekolah riyen nggih. Tun, pelan-pelan Pak sopir. Tok, gajel tok. Oke. Oh,
berasan barang. Syukur bisa nyawang aku nong desa dari rejo roro jonggrang dene ora ilang gone podo tak tak roro jonggrang. Aku lagi
Pak Supir. Oke. Channel Jeki Jaya.
amin sehat. Neng opo sliramu tega tinggal aku kaya tanpa dosa. Atiku garang terasa jukus nikulo nyewon ngapur. Bubar nek ngene iki. Neng apa sliramu tega ninggal aku kaya tanpa dosa. Atiku kerontoran jukus nikulo nyuwun ngapura. Pelan-pelan Pak Supir. Oke. Monggo Pak Dewa. Pak Solole. Anak-anak bangsa bangmu
Indonesia. Masih bersama Anto Kengki Wai. Marah.
ngersake Sri Uning. Apa bejat nih? Boleh
Piye, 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 karep.